Adicara salajengipun nun inggih mauidhah hasanah dilajengaken doa. Mauidhah hasanah ingkang sepindah dipun aturaken dening panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdullah Saad saking Karanganyar Solo dumateng panjenenganipun kaaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binniyah li ridhaillahi ta'ala wa ridha rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ala anmana wa salafuna salihun wa ala mana wa bihi jami'u rijalillah niswatillah al-kiram fi hadhihi al-buq'ah wa fi hadhihi dairah wa fi hadhihi al-baldah khususan ala mana wa Kiai Ageng Selo wa ala mana wa Kiai Ageng Getas Pendowo wa ala mana wa sahibul haul Bah Kiai Muslih min hawaijid dunya wal akhirah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan wa himayatan wa busyran lil alamin wa faddala al ulama'a bi iqamatil hujajiddin wa khassa man syaa min atba'i millatihi birruqi ila darajatil arifin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa salli alal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa aslih bihal imama wal ummah war ra'iyya war ra'iyah wa alif baina qulubihim wadfa' syarra ba'dihim an ba'dhin amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para ulama, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus ingkang kita tenggo nasihat mauidhah hasanahipun Rama Kiai Haji Mujib Saleh saking Tayu lan sedaya para kiai ingkang boten saged kula sebat setunggal punapa setunggal. Mugi-mugi Allah paring panjang yuswanipun fi sihhatin wa afiyah wa nafa'ana Allahu bihim fid dharaini amin Allahumma amin. Muga-muga sing amine banter utange lunas. Ingkang kula mulyakaken keluarga besar saking sahibul haul Simbah Kiai Muslih ingkang dinten menika ngajak kita sedaya ngalap barokahipun, ugi ngajak kita sedaya menyaksikan acara khataman Al-Qur'an utawi acara dalam rangka wisuda santri-santri ingkang sampun ngatamaken Al-Qur'an. Ngajab pandonga mugi-mugi mawon para santri kala wau estu didadosaken min ahlil Qur'an, yang mana ahlul Qur'an adalah khassatuhu ta'ala, ahlullahi ta'ala, ahline Allah subhanahu wa ta'ala. Lan mugi-mugi barokahi dateng kita sedaya ingkang sami rawuh sak putra wayah kita ila yaumil qiyamah. Mugi didadosaken min ahlil Qur'an amin Allahumma amin. Sedaya pejabat pemerintah mbok menawi rawuh Bapak Lurah
utawi ingkang mewakili lan sedaya kemawon kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wedange sampun dugi. Muga-muga sing ngaturna wedang ndang oleh jodoh. Nggih, atur. Sampun siap Bu nggih? Suatu ketika Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habasyi ndawuhaken terkait dengan Al-Qur'anul Karim, tanazzuluhu alal ulama'i baqin ladaihim wa huwa munqati'un nuzuli. Quran niku munqati'un nuzuli, mboten bakal tambah ayate, mboten mungkin bertambah, di mana setelah wafatnya Rasulullah berarti selesai sudah jumlah ayat yang diterima di dalam Al-Quran tersebut. Tetapi Quran itu akan selalu memberikan sesuatu yang disebut oleh Al-Habib Ali, tanazzuluhu alal ulama'i baqin, akan memberikan beberapa khasiat-khasiat, rahasia-rahasia yang terdapat daripada Al-Quran itu sendiri kepada para ulama-ulama. Nyuwun pangapunten, sakniki kok wonten tiang-tiang sing dipun paringi khasiat ataupun kekhos perkara-perkara yang khusus. Monggo dari Al-Qur'anul Karim wonten sing diparingi dongane mandi, saged nambanine mandi, saged maringi jawaban-jawaban dari setiap permasalahan yang ada pada umat ini menggunakan Al-Qur'an. Itu karena memang Al-Quran akan selalu memberikan peparing-peparing yang khusus kepada para ulama. Kula nate gadah guru wonten teng daerah Batang, Jawa Tengah niku. Muridipun Mbah Nur Moga. Mbah Nur Moga niku panggenanipun daerah Tegal, sakilenipun Pemalang niku. Utawi mungkin derek kabupatenipun Pemalang. Niku dipun paringi donga saking Al-Qur'an, ayat saking Al-Qur'an. Niku nek didamel nambani tiyang niku Masya Allah. Nek sakniki pun kathah sing do sumerep sebab melalui internet sakniki kathah bisa dipadosi. Niku kula nate mberobatke mara sepah kula, madarane niku dipun belah. Mbelahe niku nggih kalih peso. Mung kiwa tengene mriki niku disiapi kalih kapas niku kuwatah sanget kapase. Nalika dibelah ngoten niku nggih masyaallah, kok umpama mboten sebab yakin wontene donga ngoten nggih gembor saestu wong. Mara sepah kula niku dalam keadaan melihat, mboten terus diken tilem utawa dipun napa istilahipun dipati rasa niku nggih mboten. Setelah napa-napane dikapak-kapakno mbah jerone wonten penyakite tah napa, carane nutup niku namung ginakaken gandapura. Minyak gandapura niku disok teng tangan ngoten, mantun niku dilapno ngoten. Sret. Niku saged mbalik kados sedia kala. Darahe niku masyaallah, kapas niku gebes-gebes darah sedaya. Setelah kula tangleti ngeten niku dongane napa Yai? Barokah Mbah Nur Moga. Dan ini bagian daripada tanazzulul Quran alal ulama. Jadi Quran niku mboten bakal entek, isine niku akan selalu memberikan solusi bagi kehidupan. Ki sing aweh tisu didongakno apa meneh ya? Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saged diteruske Bu nggih?
Ya Allah. Sholli ala Muhammad. Kenapa kok para ulama bisa memberi solusi bagi kehidupan ini dengan Al-Qur'annya? Karena Rasulullah dawuhaken Al-Qur'an adalah hablun mamdudun minallahi ila ahlil ardi. Kanjeng Nabi dawuhaken secara komplit taraktu fikum syai'aini lan tadhillu in tamassaktum bihima ba'di. Aku tinggalkan dua hal yang kalau perkara loro iki mbok cekel setelah aku wafat nanti lan tadhillu, uripmu ora bakal sasar. Kue bakal ketemu semua solusinya. Di mana? Di dua hal ini. Yang pertama Rasulullah mengatakan Al-Qur'an sebagai hablun mamdudun minallahi ila ahlil ardi. Tali yang menghubungkan antara Allah kepada seluruh manusia yang ada di bumi ini. Jadi nek ana wong kok cekelane Quran, dadi ahlil Quran, nyuwun pangapunten, dia podo karo cekelan tali yang tali itu berhubungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Uripe ora bakal bingung ing dalem ngadepi kehidupan seperti ini. Baik itu bagi kehidupan sing urusane zahir maupun batin, baik itu urusan ing dalam urusan dunya maupun urusan agama apa meneh urusan teng akhiratipun. Ning sayang disayang sakniki kathah tiang-tiang niku karo Quran niku nyekele ana sing setahun pisan, ana sing nek tanggane mati nembih cekelan surat Yasin. Malah nek teng Solo mriku luwih ngenes melih. Wonten sing bagian nyekel Quran niku namung kangge njaga tuyul. Nek kapan nikahno anake ana bangsa amplop-amplop mlebu kotak nika, lha niku Qur'ane ditumpangke teng inggile niku. Dalam rangka napa? Pertuyulan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mriki nggih sami ngoten niku ya. Oh, berarti pusate keng mriki. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken, sindiran niki, sindiran. Kula nate dipun paringi kalam hikmah mim ba'dil habaib saking daerah Hadramut niku. Ada satu Habib yang ditanya, "Ya Habib, bagaimanakah ulama dulu dengan Al-Qur'an?" Biyen niku ulama cekelan Quran iki dos pundi modele? Maka jawabannya sangat ironi. Mereka memegang Al-Qur'an seperti sekarang ini kalian memegang handphone. Saged bayangke nggih? Tangi turu buka handphone. Arep turu buka handphone. Arep adus buka. Nanti kadang-kadang mbak-mbake niki sing jeh nom-nom arep adus kok selfie-nan. Terus ilate melet. Terus dikirimno kepada jejaring sosial, medsos, media sosial. Kula niku kathek umpama pas ndelalae kok kepleset tenggen kula ngoten niku kula niku dadi mikir. Iki karepe iku ilate kanggo sapa iki? Kok kaya-kaya ditawarke ngalor ngidul ngoten. Mriki nggih mboten wonten nggih? Oh, malah kathah jawabane. Wonten tapi sing jawab wong 200 ya berarti kathah niku. Alhamdulillah. Loh kok lillah gitu ya. Ya pokoknya alhamdulillah. Lah kula tak bahas handphone riyen niki, kula tak bahas handphone riyen ben mengko hubungane aja nganti ngalahke Al-Qur'an. Di suatu ketika ada satu sekolahan nek cara mriki tingkatane niku TK, taman kanak-kanak. Wonten teng daerah luar negeri mriku lah. Kula gadah videonipun. Ini sengaja video ini dibuat untuk menyadarkan banyak orang tua. Di situ wonten tiang sepuh, ada seorang ibu guru masuk ke satu kelas taman kanak-kanak TK bocah cilik-cilik, lalu kemudian menanyakan sesuatu. Anak-anak, pagi ini Bu mau tanya, apa cita-cita kalian? Wow, langsung wonten sing nyudin, Bu saya ingin jadi presiden. Wah, ditepuk tangani kancane. Ana sing tangan napa ngajung meneh, Bu kula ngelak
Monggo. Kapan jedane nek ora digawe-gawe? Halo, halo Bu. Kula Bu pengen jadi menteri, saya ingin menjadi dokter, saya ini sing terakhir niki sing dadi masalah. Saya Bu, kamu pengen jadi apa? Saya ingin jadi smartphone, saya ingin menjadi handphone. Gurune terus takok, apa benar kamu pengen jadi handphone? Iya Bu, saya pengen jadi handphone. Kenapa? Karena handphone sekarang ini sangat akrab dengan bapak ibu saya. Handphone itu menjadi sesuatu yang selalu diajak tertawa oleh orang tua saya. Lah, kula malah diklirwakno. Jadi bapak kula niku kalih HP niku iso guyu-guyu, cekakik aja meneh pas dikirimi Yusumini adus. Halo, halo. Nek bangsa dikirimi gambar-gambar Yusumini adus ngoten niku masyaallah, wah langsung cekikikan. Bapake ya ngono, ibuke ya ngono. Bahkan anu Bu, handphone itu menjadi teman tidur ayah saya, ibu saya. Kula malah mboten nate dikeloni saniki. Sing dikeloni niku handphone kula. Wis rasa hae-hae kita terangke sik iki. Iki sing kesindir mesti lara niki. Niki nyuwun pangapunten, makane niki dalam kesempatan yang indah ini saya sampaikan fungsi handphone saat ini sudah tidak lagi menjadi alat komunikasi saja. Sekarang ini handphone lebih banyak menjadi teman hidup kita sehari-hari. Yo iku mau arep mangan handphone, selfie, lawoe terasi tok sambel terasi iki lho, difoto terus di-share ke teman-temannya. Wonten sing nanggapi, ngenes ya sambel tok. Sedaya urusan lewat handphone sakniki, sambat handphone, mencari solusi handphone, bahkan mencari hiburan handphone, ngruneki wong, melebihi kapasitas teman yang berupa manusia. Handphone saat ini benar-benar menjadi teman hidup manusia. Teng pundi mawon. Saya ingatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhaken almar'u ala dini khalilih falyandur ahadukum man yukhalil. Seseorang niku Bu tergantung agamane kekasihnya. Temannya itu siapa? Jadi nek memang temannya niku apik, yang sekarang ini teman kita adalah handphone, kalau isi handphone itu baik, kalau media sosial yang kita miliki itu bernuansa baik, maka kita adalah orang baik. Tapi nek isine handphone niku ora genah, maka sesungguhnya kita itu juga sama seperti isi handphone tersebut. Kula gadah guru entrepreneur, guru sing ngajari kula bab dagang. Elek-elek ngeten kula nggih gadah usaha. Walaupun penggaweane ngajar tapi yo gadah minimarket, yo gadah rumah makan, lho ngono. Tapi wajahe mangkane berseri-seri ngeten iki. Aja mutah lho iki tak cerita niki. Saya punya guru sing ngajari bab dagang lho. Itu pernah berkata kepada saya, ini penting sebab ngilmu niki mboten ngilmune kiai, mbok tampa ya alhamdulillah, ora ya ora paten. Kula pun jujur, ini disampaikan oleh guru entrepreneur saya sing ngajari kula dagang. Beliau mengatakan zaman akhir itu banyak orang tidak tahu bahwa sesungguhnya sing ngengel rizki, sing nyeret ke rizki itu diantaranya adalah media sosial. Kok iso? Kan ngoten to nggih. Anggapane kan media sosial itu justru melapangkan jalan rizkine. Niki nek cara guru kula, cara ilmu dagang, justru itu menghambat. Kula contohno mawon. Wonten tiyang tukang pijet. Maaf lho, kula mboten memarginalkan bahasa tukang pijet. Kula dhewe iki tukang pijet. Biyen niku ahli pijet kula niku.
Kula riyen mondok niku hasilnya saka mijet. Halo. Jadi kula memilih bahasa tukang pijet karena saya juga termasuk tukang pijet. Nek sakniki wis ora. Nek sakniki kula alhamdulillah pun duwe bojo tukang mijeti kula. Hae tenan. Bu, onten tukang pijet. Apa to tugasnya tukang pijet niku? Dia harus konsentrasi, belajar dengan semangat, dengan penuh tanggung jawab karena dia pemegang otoritas urusan urat dan saraf. Jadi kudune itu hari demi hari harusnya sibuk urusan niku, belajar urat, belajar bab saraf. Bagaimana ada teknik-teknik pijet, ono akupuntur, ono sak macemipun puntur-puntur. Ada melalui prana, tenaga dalam, ono reiki. Ada sak macemipun urusan, ada tentang shaking dari Tre Indonesia. Bagaimana ngajari bahwa tubuh itu sesungguhnya bisa berkata kepada kita nek wayahe kudu istirahat piye. Urat saraf kita itu sesungguhnya seolah-olah punya nyawa untuk berkata kepada kita wayahe aso, wayahe obah, wayahe kudu olahraga. Itu semuanya bisa dipelajari lewat ilmu-ilmu tentang urat dan saraf. Tapi sakniki kata-kata tukang pijet sibuke namung nonton Facebook. Bendino dolanan Facebook, ngalor ngidul cekelane Facebook tanpa dia sadari tiange mijet wis ora ngomongke saraf, wis ora ngomongke urat. Sing diomongke isine Facebook. Mijet sikile lho. Wah, negara saiki rada ruwet iki. Iki otoritas apa yang dipegang? Ahline bab urat, bab saraf, ngomong politik. Iki nek kira-kira sing dipijeti padha bodhone ora apa-apa, tapi nek ngerti, oh ngawur wong iki. Aku mrene iku ben didandani sarafku, uratku, lha kok malah dijak ngremengi bab negara. Kira-kira apa yang terjadi? Mblenek. Ayo bareng-bareng mblenek. Karena apa? Bukan otoritasnya. Begitu pula tukang cukur, begitu pula tukang dodol nok pasar. Sesungguhnya bukan itu yang diinginkan oleh pasiennya. Tukang cukur itu ora usah kakean diajak rembukan. Wis pokoke mawon konsentrasi nyukur sing genah, bagaimana biar berhasil tiang sing cukur ku dadi puas ngono mawon. Ora usah kakean alcangkemu. Halo? Kathah napa mboten tiang-tiang sing ngoten niku? Lah, niki nyun ngapunten. Dalam bahasane tiang sing ahli entrepreneur tadi mengatakan orang itu kalau pertama kali berhubungan dengan media sosial itu dia terkena hukum atau fase yang pertama dikenal sebagai atensi. Iki jane kula yo duwe HP tapi lali nggawa. Iki kula contohno mawon umpama putih-putih niki HP. Sampean tumbas HP, pertama kali diaktifkan media sosial, mbah iku Facebook, mbah iku WhatsApp atau yang lainnya, mbah iku Telegram sak macemipun urusan. Itu pertama kali sampean terkena hukum yang bernama atensi. Apa maknanya atensi? Anda memperhatikan. Pertama kali dibuka Facebooknya, wah apik ya isine Facebook, wah beritane, wah weh. Setelah sekian 1 bulan, 2 bulan kemudian kita terjebak kepada hukum yang kedua yang bernama apa? Koneksi. Apa itu koneksi? Kalau pertama kali tadi hanya terhubung, pertama kali kita hanya memperhatikan isi daripada Facebook atau media sosial kita, maka setelah itu kita terhubung kepada media sosial tersebut. Lah terhubung iku piye? Ya niku wae akhire nopo mawon kepikir handphone. Arep turu handphone. Tangi turu handphone, sak maceme itu. Karena media sosial itu sudah terkoneksi kepada kita. Baru yang ketiga niki sing kudu disadari iki lho sing medeni iki sing nomor 3 niki.
Kalau lama terkoneksi, terhubung kepada media sosial, maka yang ketiga niki masalahnya. Kita akan masuk kepada fase yang ketiga adalah vibrasi, hukum tarik menarik atau hukum energi. Maksudnya dos pundi? Sedoyo energi yang ada di dalam media sosial kita sadar atau tidak akan kita download kepada hati kita. Maksudnya pripun Pak, kok di download ngati kok iso download iku maksudnya pripun? Kalau Facebooknya isine niku negatif, maka hati kita bakal kelebonan sing negatif. Kula contohno mawon. Contoh niki mungkin mangke jenengan nembe sadar bahwa media sosial itu teman, tapi terkadang jahat. Kebangetan nek nganti nglalekno Quran mentingne karo Facebook. Saya akan bertanya kepada ibu-ibu dan saya berjanji siapapun yang bisa menjawab pertanyaan saya akan saya kasih hadiah. Hadiahnya adalah kenging wangsul riyin. Nggih, tulung niku dieling-eling, mangke kenging wangsul riyin halalan thayyiban. Pertanyaannya ngeten Bu, apa manfaatnya nonton berita atau membaca berita artis sedang cerai? Manfaatnya nopo kira-kira? Niki kula teng pundi mawon pengajian nek kula tanglet bab niki ora ana wong wadon iso jawab. Tapi kenapa teng TV niku setiap stasiun ada 3 acara tiap hari tentang infotainment mengenai berita artis-artis baru cerai. Kenapa nganti ping 3 tayang? Karena itu paling digemari oleh ibu-ibu sekarang ini. Karena ratingnya tinggi, digemari, akhirnya gencar niku beritanya. Sampai bisa satu stasiun itu 3 kali info tentang itu. Nyuwun pangapunten, apa meneh nok Facebook, apa meneh nok jejaring sosial. Lah niku nyuwun ngapunten, lama kelamaan berita tentang perceraian itu akan kita download energinya. Maka energi perceraian sekarang ini sudah tidak asing lagi. Zaman kula cilik, keling-eling Bu, zaman kula cilik nek ana wong muni pegatan niku sarune nemen. Aib yang luar biasa. Teng pundi mawon niku, daerah pundi mawon ana muni wong cerai wis aib tenan. Sakniki di mana-mana kabupaten nek sampean takok kareh kemenakipun Anda akan mendapat berita yang luar biasa. Bahwa angka perceraian di mana-mana kabupaten meningkat drastis. Keranten apa? Karena energi perceraian itu sudah kita download, sudah sangat akrab dengan batin kita sehari-hari. Bahkan saniki fenomena seolah-olah perceraian itu sebuah perkara sing perlu digiatkan. Kathah tiang-tiang seolah-olah duwe prinsip, wah enak yo ketoke cerai. Lho kok enak piye? Lah nek ora enak ora mungkin niku para-para artis nglakoni. Ana sing nikah lagi hitungan mingguan wis cerai. Ana sing artis lagi nikah saka Mekah kono mulih malah cerai. Ana sing ngene cerai, ana sing wis pacaran pirang-pirang tahun lagi nikah cerai. Ana sing bar nikah pegatan. Bar iku gara-gara gadah will wanita idaman lain atau pil pria idaman lain ketemu karo wile, ketemu karo pilnya. Kok yo akhirnya nikah lagi sesasi pegatan meneh. Kok ketok enak yo. Enake piye? Iso ngijolke bojo. Apa meneh niki gara-gara nonton sinetron. Lah ibu-ibu nonton Joda Akbar, ya Allah. Wong kok gantenge ngono. Masya Allah. Ya Allah Gusti, bojone lewat. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kapan bojoku iso tak ijolke? Ngoten niku Bu. Niki kula mboten nyindir ibu-ibu, jane sing mikir ngoten niku kathah-kathahe bapak roh artis sing ayu-ayu. Wah, masyaallah, ki nek gajiku rada munggah sithik, wah iso nggih nombokno bojo iki.
Astagfirullahal. Kenapa kok cerai itu begitu mudah sekarang? Karena energi. Karena la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allah maqaluh. Kudune ojo kekancan karo napa mawon. Menuso maksudipun baik itu langsung maupun tidak langsung, karena media sosial itu ya menuso ning tidak langsung hubungane gur tulisan. Tetapi ojo kekancan karo uwong sing omongane lan tingkae ora ngelingke lan nyemangati marang Gusti Allah. Lah sekarang niki kita niki ya Allah wis kanca lahire ya ora pati genah, nganti di media sosial ya ora genah sisan. Akhirnya apa yang terjadi? Manah kita kecolongan. Kita bakal cocok kepada teman kita, karena sebuah pertemanan tidak akan terjadi kalau tidak sama dalam hobi dan cita-cita. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mulai sakniki nek saged Bu handphone digepuk mawon. Wis langsung nek memang boheman handphone dihati-hati. Kados ngen kula nggih gadah handphone, ya regane ya larang. Semeneh model kaya rai kula ngenten iki bangsa gratisan niku kathah. Halo. Handphone kula larang, tapi waras. Saya punya teman di media sosial, tapi seluruhnya saged kula ambil faedah. Justru seolah-olah kami menganggap Facebook adalah teman kami dalam mencari ilmune Allah Subhanahu. Kados niki wau siang kula buka di Facebook saya ada berita video tentang Habib Umar bin Hafid. Siang niki wau nembih wawancara atau nembih musyawarah dengan pinten-pinten perwakilan agama di Universitas Patimura wonten daerah Maluku mriku, wonten daerah Ambon. Teng mriku Habib Umar bin Hafid nerangaken tentang pentingnya ukhuwah paseduluran. Jadi niku Facebook kula nggih waras. Lah sakniki nek Facebook ya asal urip ngapunten mawon. Kita sering digoda dengan gambar-gambar yang orang genah napa melih. Niki ngapuntene rada lara basanipun. Kita membiarkan anak-anak kita menonton berita-berita itu sing rata-rata isine ora genah mengenai pornografi, porno aksi. Niki nek diomongno ya rada ruwet sithik, ning ya piye ya kudu dirembuk. Otak manusia niku sing rodok bagian depan sini ada otak yang nama bagiannya disebut sebagai PFC, prefrontal cortex. PFC niki bagian sing menentukan karena sebagai ketua pimpinanipun otak di dalam ngatur sikap kita sebagai manusia. PFC atau prefrontal cortex niki sing menentukan aku kudu maju, aku kudu mundur, aku kudu oke, aku kudu nolak. Iku PFC modelnya. Nek wonten tiyang sing PFC-nya waras, maka dia akan hidupnya uripe urip genah sebabe otake otak waras. Lah sedangkan PFC itu rusak karena 3 hal. Yang pertama goro-goro istilahipun sekarang nabza. Apa itu nabza? Narkotika, psikotropika, dan zat adiktif. Nek cara sampean wis pokoke sing bangsa-bangsa ndadekno mabuk, mbah iku narkoba, mbah niku ciu, mbah niku ngombe baygon sak botole. Wis pokoke sing bangsa mabuk-mabukno niku. Itu merusak PFC. Nek wonten tiyang kulino ngombe bangsa arak, ciu, narkoba, ekstasi,
ataupun bangsa alat-alat apa bahan-bahan sing kanggo ngefle niku, maka PFC-nya akan rusak. Kalau sudah rusak, dia sudah tidak bisa mimpin. Awake dhewe kuwi ora iso mimpin. Ora iso bedakno antarane bojone dhewe karo bojone wong. Sehingga nek ana wong kulino mabuk iku akhire mlebu ring kamare wong ku ya patut memang ora iso bedakno iku bojone apa bojone wong. Nek mriki pun mboten wonten niku. Naudzubillah min dzalik. Begitu pula nek sing bangsa arak. Lalu yang kedua apa? Karena benturan. Ana wong tabrakan, naudzubillah min dzalik, terus bathuke niki nabrak sesuatu. Diar. Otak yang bagian depan niki kok nganti dekok, nopo desok, nopo rusak, itu PFC-nya langsung rusak, disebut sebagai gegar otak. Wong gegar otak ya podo karo wong ngombe arak niku. Ora kenal bojone iki, ora kenal anake iki, ora kenal, dan dia sudah tidak bisa mimpin pribadinya sendiri. Kadang kala katoke mlojol ya malah seneng. Katokmu apik titit dah malah kita titit. Gara-gara napa? PFC-nya sudah rusak. Lah sing terakhir rusake PFC itu karena apa? Narkolema. Kalau tadi narkoba, sekarang narkolema. Istilah kedokteran sakniki narkoba lewat mata. Iku piye maksude? Melalui nonton gambar-gambar yang tidak genah, bahasa Arabe wong udo. Halo? Setelah dia melihat seperti niku, maka sistem limpik yang ada di tengah otak itu akan menghasilkan zat kimia yang berupa cairan yang selalu akan diproduksi yang bernama dopamin. Dopamin itu akan menenggelamkan PFC seseorang, sehingga wong niku nek ngonsumsi nonton gambar sing ora genah terus, wong udo terus, itu sama parahnya dengan orang-orang sing ngombe ekstasi. Jadi orang-orang sing ngedrak, makan-makan sing haram-haram sing model mau umben-umbenan arak sak maceme niku ngeflene padha karo ngeflene wong sing kakean nonton gambar yang tidak kena. Pertanyaane, apakah disebut kasih sayang sebagai orang tua nek duwe anak isih nom yang sesungguhnya durung wayahe nonton gambar sing kados ngoten-ngoten niku, masih tuwa ya haram wis ngono mawon. Karena paling tidak tiang sing nonton ngoten niku gadah ridho bil maksiat. Urusan niki nek dibasul masailno bahwa gambar itu termasuk taswirus sames begini wal tetek wal bengek, wis ora usah ruwet. Pokoke gambar niku nek ditonton berarti ridho dengan maksiat dan itu haram. Lah nek sing cah nom saniki ora ngerti haram, ora pati duwe khosyah, duwe wedi marang Allah, lalu ditukokno HP, dikomliti, diparingi pulsa setiap bulannya, sing ditonton gambar sing ora genah, maka PFC-nya otak bagian pokok tadi akan rusak. Nek wis rusak, lihatlah sekarang ini kenakalan remaja di mana-mana. Karena dia tidak bisa memimpin untuk bersikap yang genah. Kembali lagi realita ini, isane selamat kudu dibalekno, kudu dadi ahlil Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan di dalam Al-Quran niku syifaun wa rahmatun lil mu'minin. Di dalamnya ana tombo bahwa ketika Al-Quran dibaca niku bakal madangi isine atine tiang-tiang sing do maca. Niki nyuwun ngapunten rodok mambu-mambu thariqah. Di dalam kitab Iqadul Himam fi Syarhil Hikam ada 5 istilah. Ada nama qalbu, aklu, sirru, nafsu, roh. 5 hal ini sesungguhnya satu realitas, satu perwujudan, tetapi dibedakno sebutane ikhtilafut tasami biikhtilafil madarik.
karena urusannya beda-beda. Sesama latifah rabbaniyah tetapi dibedakno sebutane sebabnya urusannya beda-beda. Ora beda karo awak dohir. Awak dohir niki jane sing jenenge tubuh itu apa? Maka antara kepala sampai kaki ini tubuh. Tapi kalau ditanya tubuh yang bagian mendengar namanya apa? Jawabannya telinga. Kalau yang bagian melihat namanya apa? Al-mripatu. Tetapi meripat telinga ini sama-sama tubuh, tapi beda urusan, maka disebut beda-beda. Kula mboten usah nyebutno apa fungsine akal, apa fungsine ati. Kula mboten usah ngrembug. Tapi nek ana istilah tombo ati iku lima ing wernane maca Al-Qur'an angen-angen ing maknane. Quran angen-angen maknane. Tombo ati ya tombo akal, ya tombo nafsu, ya tombo ruh, ya tombo sir yang ada di hati kita. Jadi otomatis wong niku nek maca Quran aja meneh bitadabburil makna, ngangen-ngangen isine, akale ya waras, atine ya waras, ruhnya ya waras, bahkan jiwanya pun menjadi waras, bahkan sir yang ada di dalam mulut latifah tersebut juga waras. Iku hebatnya Al-Qur'an. Ibu-ibu, bapak-bapak ingkang kula mulyakaken. Bu. Nek jenengan gadah kitab napa? Kitabipun Sayyid Muhammad Al-Maliki sing judule Qul hadhihi sabili. Ketingale ayat nggih, memang leres niku ayat tapi didamelke judul kali Sayyid Muhammad. Di situ diterangkan apa itu Al-Qur'an. Al-Qur'an itu adalah dua makna yang menjadi satu. Yang pertama, Al-Qur'an adalah kalamullahil qadim. Kalam Allah yang qadim. Yang kedua, pengertian daripada Al-Qur'an adalah runtutanipun ayat yang bisa ditulis, yang bisa didengar dan bisa dihafalkan. Dan Al-Qur'an itu dari dua makna itu dijadikan satu. Jadi ayat sing iso ditulis, sing iso dihafalke, sing iso dirungokke, tetapi itu adalah kalamullahil qadim. Jadi perlu dipahami kenapa kok Quran niku ampuh. Aja disawang Quran niku gur tulisane karo wacanane, karo japane istilahnya sampean. Tapi Al-Qur'an yang Anda baca itu adalah kalam Allah. Nah, kita dudungno. Kula zaman ngaji kali Habib Ismail Fajri Al-Atos niku diparingi contoh sing contoh niki gampang sangat nek diangen-angen. Ibu-ibu sumerep kain putih pernah sumerep nggih? Ayo diangen-angen lah sekali-kali ya. Ayo ben nakale kanggo. Halo. Ayo. Kula dongakno sing angen-angen oleh barokah Al-Qur'an. Ben ngerti regane Al-Qur'an, ben paham khasiate Qur'an. Ibu-ibu nate sumerep kain putih nggih. Ngono aja terus nuding, raimu ya nggo klambi putih dul, aja ngono. Kain karo klambi beda. Kain putih. Ibu-ibu sumerep kain merah nggih. Umpama ibu-ibu ngobong kain putih, dicekel polisi napa mboten? Mboten. Aja meneh kaine sampeyan. Kain merah tok diobong, dicekel polisi, mboten. Tapi kalau itu sudah terhubung menjadi merah putih, sampean wani ngobong, dicekel polisi sampean. Karena di situ orang namung kain, tetapi itu adalah wibawa bagi bangsa ini. Itu bendera bangsa negara kita ini. Wani ngobong, cekel karo polisi sampean. Begitu pula nek sampean nulis bak, sampean nobong, ndak apa-apa.
Nulis alif sampean obong ndak apa-apa, nulis sin ora apa-apa mbok obong, nulis mim ora apa-apa mbok obong. Tapi nek ilal biniyatit tahaffut wat tawas wat tahassun, nek ora diniati ngreksa sebab Qur'ane wis ora iso diwaca, wis rusak sak, maka diobong niate ngreksa. Liyane niat niku haram, dosa gede, sebab iku termasuk ngino dateng Al-Qur'an. Jadi nek wis bak disambung alif terus ono sin ono mim menjadi bismillahirrahmanirrahim, itu wis beda karo bak sing sampean obong niku. Karena kalau sudah tertulis bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, saat itu juga muwafaqah, hal itu cocok dengan kalamullah sing kesimpen teng lauhil mahfud yang begitu dimuliakan oleh Allah sampai turunnya melalui malaikat Jibril, mboten kaya hadis qudsi yang biduni wasithah. Lah nek sampean sadar, oh berarti nek ngono Quran niku ora asal tulisan. Quran niku kebarengan karo kalame Allah sing qadim. Makanya nyon ngapunten teng mriku Sayyid Muhammad Al-Maliki nerangake, kok lau kusyifa annal hijab, andaikan hijab hati ini dibuka, sampean maca iki lho umpamane wala taqrabuz zina innahu kana fahisyah. Ojo, nek cara terjemah, ojo perak-perak karo zina. Niki nek sampean dibuka hijabe, Allah langsung yang akan memberikan intisari dari tafsir apa yang Anda baca tadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kira-kira apa wonten Pak tiyang sing saged? Saged. Carane pripun? Kula ngerti ning kula dereng saged. Carane kula ngerti ning kula dereng saged. Ada di satu kitab Thariqah Naqsyabandiyah, cucunipun Syekh Muhammad Amin Kurdi yang gadah kitab Tanwirul Qulub. Nama kitabnya Ad-Dalailul Aliyah. Di dalam kitab itu diterangkan wala lahu yuftahu babul fahmi minal kitabi awis sunnah illa bi syuhudihi ilal hadratit tafsil ay hadratul Muhammadiyah. Maksudipun uang ora bakal kebuka isine rahasiane Al-Qur'an kalau hatinya orang manteng tenanan karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manteng kepada Nur Muhammad Al-Hadratul Muhammadiyah. Niki nek manteng tenan kebuka niku. Kados para mursyid kamil mukammil, para mursyid-mursyid sing mana mereka bener-bener manteng ring Gusti Allah, manteng ring Kanjeng Nabi. Kados Mbah Ki Abdul Malik. Mbah Yai Abdul Malik niku muridipun romone piyambak namine Mbah Kiai Ilyas. Mbah Ilyas niku sak perguruan kare Mbah Kiai Muhammadul Hadi Ngirikusumo. Sesama ngaos tengene Mbah Kiai Sulaiman Az-Zuhdi Al-Makki. Panjenenganipun niku Mbah Yai Abdul Malik thariqae Naqsyabandiyah Khalidiyah, manteng ring Gusti Allah tapi selawate sedinane ping 16.000. Lah orang-orang sing ngoten niku cepengan ring Allah, gadah ittisal, wuslah, wasilah, perkara sing nyambung ring Allah lewat thariqae ditambah selawate. Lah. Mbah Maksum Lasem mawon sering nyemakno Qur'ane dateng Mbah Malik. Saking napa? Sebab ulama-ulama sing ahlillah, ittifaq bi Rasulillah, cekelan ring Kanjeng Nabi tenanan, mereka mendapatkan sir rahasia dari setiap ayat yang dibacanya. Dan bukan tahu saja, tetapi tanazzuluhu 'alal ulama'i bakin ladaihim wa huwa munqati'un nuzuli. Aja dikira nek bismillah Mbah Arwani padha karo bismillah sampean. Beda baina sama wa sumur minyak. Kula zaman teng TBS diceritani kalih Mbah Yai Mansur. Mbah Yai Arwani sering ugi diceritani kalih Mbah Yai Ma'ruf Irsyad. Mbah Yai Arwani niku nate kondur saking gene Mbah Hasan Mangkli acara khataman Quran. Delalahnya, apa delalahnya nih? Wa ujuk-ujuk di tengah perjalanan zaman riyen sing jenenge mobil itu tidak sewaras kita sekarang ini.
Delalahnya sing jenenge bensin niku entek. Dan itu perjalanan dari Magelang melalui sebuah perbukitan, gampangane panggonan yang jauh dari daerah. Lah kok ya udan dawer se masalah. Mbah Arwani santai mawon wali ya. Beda nek walian. Walian walalah mutrek sik. Lek ora ana hasile apa-apa. Nek Mbah Arwani santai. Pada waktu niku diderekaken almarhum guru kula Mbah Ye Mansur. Mbah Mansur Kudus putra angkatipun si Mbah Arwani. Mbah Mansur niku ngomong ngendikan ngeten kalih sopire. Kenapa Kang kok mati? Ngapunten Ye. Kula supe ngisi bensin. Iku kira-kira Ye Mansur ya. Karena murid yang sidik tenan, berani ngantem kepada siapapun sing ngrekasakno gurune kan. Wah, di tengah-tengah nembih ngoten niku Mbah Arwani ngendikan. Yuk, do maca bismillah yuk. Tapi engko janji ya, ku nek wis tekan nggonku kowe aja mudhun, langsung kudu balik. Nggih, Mbah. Ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Gelombangnya pas. Iso nyentelno antare ma yusma wa ma yuqra dengan kalamul qadimnya Allah Subhanahu wa taala. Maca bismillah pas karo konone. Apa niku nek bahasane? Lha niku lah ngono ta. Ketika membaca bismillah, bismillahirrahmanirrahim diuripno greng langsung hidup. Sampai tekan Kudus Mbah Arwani mandap, Ki Mansur mandap, langsung dikan mantuk. Wis langsung mulai. Bismillah Mbah Arwani. Kenapa? Karena memang tiang sing sampun tabahur dateng Al-Qur'an, yo bakal ngerti rahasiane Qur'an. Lah awak dhewe iki nginceng kowe ora tau, aja meneh ngerti rahasiane. Nginceng kowe ora tau, temandang nginceng iki mripate sumpek. Atine ora resik. Ya terus piye? Ya wis maca oleh ganjaran, saben sak huruf oleh 10 kebaikan, ngono tok. Wah kula ya bahasane ya penak, untalen aku ya ngono. Ampun niku mawon kanten nggih sesih wonten Romo Yai Mujib Saleh ingkang badhe ngaturaken pangaosan. Nggih ngeten niki wau intine Quran niku solusi bagi kehidupan. Tombo ati, tombo akal, tombo nyawa, tombo nafsu, sampai tombo sir yang ada pada diri kita. Sedaya lepat nyuwun pangapunten atas nama pribadi kula, mengke sak sampunipun kula tabarukan salaman kalih Rama Yai saestu. Kula nyuwun pamit amargi mantun maghrib menika khataman sughra wonten teng Solo. Dados nek teng mriku dalem menika didhawuhi Dora Habib Lutin damel MTA tandingan. MTA-ne benten nek Dora Habib Lutfi nek dawuh MTA-ne maksudnya mboten majelis tafsir tapi majelis tahfidzul Quran. Isine niku ben dinten ngajari tafsir dilewatno media sosial WhatsApp, bahkan di Purwodadi nggih kathah rencang-rencang sing sampun derek. Itu tiap hari kami dan tim murid-muridipun Dora Habib Lutfi yang ada di Solo sana menyampaikan tafsir 1 ayat 2 ayat selama 10 sampai 15 menit. Terus niku grupipun 30 orang dan tiap hari kita kirimi tafsir-tafsir seperti itu. Karena ngendikane Dora Habib Lutfi, nek kepengin belani Quran nok ke Solo kono carane jaga isine Quran. Aja nganti digampangke karo al-batu'u al-dlondong-dlondongun niku. Nah niki mangke maghrib keleresan pas khataman sughra wonten teng mriku. Dados kula nyuwun pamit, kareh pamer sisan. Halo. Intine Quran kudu dibelani. Man khadama khudima, man dzakara dzukira. Siapa sing tahu ngladeni Quran bakal diladeni kalih Al-Qur'an. Sapa sing tahu ngelingi Quran bakal dielingi kalih Al-Qur'an. Cekap semanten sedaya lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.